Ibu, sih. Bisa Pak, sengaja kawin ke Pak. Iki lho. Sing warna ireng iki lho Pak. Sing ndi? Babon ireng gedhi iki lho. Oh, babon ireng kuwi. Heeh. Langsung mlebu kandang wae. Tak siapne obate ning kene sisan Oh iki. ya, nggih, silakan. Persyaratannya apa iki? Njuk-njuk apa iki? Ora sanjimu apa-apa. Wis tak suntike dhewe wae. Yo, ya. Tak buka lawang kandang sik ya. Ya. Ini Bu. Nah, iki selak ucul iki engko. Sing babon ireng gedhi kae ya. Oh, babon ireng gedhi ya. Ah, wes tak tinggal ning jero sik. Engko nek wis ngomong ae ya. Ya. Nang pun tak diskusi. Sing ndi no? Oh, sing iki no ya. Ih, kita tahu sih. Nah, gini. Ini lah kampung. Ki angel men tau di. Angel mana kawinane? Enak ada wis kena di wong Bu. Bu. Piye, Pak Mantri? Oh, bisa wis kena. Kena. Iki ngopo to kok nyundung-nyundung ki? Ping pira, Pak? Pisan to. Pisan kena. Heeh, ya wes. Wis tutupan kowe. Aduh. Lemes aku. Alhamdulillah, kena tenan dikawinke. Langsung bodo meneng lho. Ngelmen kawinane. Sik ya Pak Mantri, tak jikone duwite. Ya, Bu. Ya Allah, lagi obatin melaku utah iki piye iki? Masalah. Pira Pak Mantri? 500.000 saja, Bu, murah meriah. Oh ya nggih. Niki. Oh iya, Bu. Dadi tenan iki ya Pak ya. Alah wong kuping iki langsung wis dadi, Bu. Kuping langsung mateng kuwi. Alhamdulillah. Semuanya Iya. Pak ya. Iya, Bu. Satu tak langsung balik ya, Bu ya. Nggih nggih. Ya wes. Niki bote kecer. Bene iki mau paling kesempar bocah-bocah paling. Heeh. Ya udah, Bu, saya tak pulang dulu ya. Ya ya, suwun. Ya.